apa? Kayu nih. Kayu nih keli lo. Push. Keli guys, kayu nih guys. Pring-pring kayu-kayu keli kabeh. Oh, kayu gede keli. Kayu gede keli. Push. Buat dia tambahan ya. Nek kono mung krasa buanter. Wus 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 angine. Ngene. Wus kali kabeh guys. Lho. Wus mulak-mulak kaya ngene guys. Ngeri. Wah, pringe kali kabeh. Oh, dawa kali kabeh. Depol guys lho. Ngeri.